bismillah sih ben lancar. Ngono. Wong arep nyanyi kuwi dadine sing penak. Donga sik ditatahno atine. Pikirane ditata. Wong nyanyi garek muni mak ter, garek omong bengok ya selesai to jane awak. Yo pancen yo wong beda-beda to, Mas. Harus duwe fokus dadine. Fokus untuk apa yang akan kita nyanyikan, nadanya apa. Iya, Mas. Wong sembarang. Kupinge barang. Ya kupinge rata ditata, kupinge ditata. Nyanyi dhewe kan. Nyapa to kan Wong arep nyanyi ganggu wae. Piket to? Oh iya. Piket. Mbok yo dikek kesempatan kene iki arep ditimbali Pak Haryanto iki arep nembang sing kepenak kok malah Masalah selengkem lho. Lah iya. Omong ae. Wis ngomong ae awakmu. Lah labemu kuwi aku. Awakmu dhewe ngono sing ngono. Aku kurang ngelingno kene awakmu malah Aku lho sampe mbok seneni aku ya, Lek. Iya. Lah aku mau yo mbok seneni to. Awakmu nesu karo aku apa karo kono? Iya. Lho, iya nesune karo awakmu.